Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bos, ketemu channel Pak Mat. Di bos ceritanya itu kemarin kita itu dapat telepon dari anakku lah. Ternyata anakku sudah masuk di UGD sana. Nah, teleponnya itu mau menderedekan, buat menderedekan lah. Tapi Roy kena apa kremal? Ya ternyata anakku kena mesin. Mesin apa leh? Kena mesin apa? Mesin gue motong-motong apa lu? Tandon. Tandon. Oh, mesin tandon apa gak roda. Ternyata jarinya itu jarinya bos itu kena mesin. Aku yo geger lah perawatnya di telepon ki nek kono enek kata-katane. Terus ngundu keputusane sing nang omah nunggu keputusane semua. Lah aku yo kaget to bos. Lah aku kaget iki. Lah aku yo keluarga ki moro rene ya. Ternyata wonge anakku jek ning gede kono tak parani yo bae. Cuma iki jarinya itu kayak itu loh kena pecok itu bos. Nah, mengenai tulangnya sedikit. Lah iki rencananya nanti mau dioperasi, bos. Mau dioperasi lah ini menunggu sampai pagi dari ya mene urung di nganu aku ning kene bersama iki karo Mas Ribut iki ning kene tak kon baturi iki mung iki karo bojoku kayak turu kae. Nih, anakku delok lek sing kaya boleh. Nih. Nih bos. Ini jarinya ini bos, ini kena kayak kena pecok ini bos yang sini yang sing ujung kene iki ya lek. Iki saros iki. Nah, semoga saja nanti tidak ada apa operasinya, tidak ada halangan apa-apa. Yes, kita menunggu dari keputusan dokter nanti mau diapakan. Iya, Bu. Ya, Bu. Lu tahu ora toh, Bu? Apa toh? Malah lu TikTok. Wih, TikTokan karo sapa toh? Karo Putri. Ya lho, karo Putri. Yes, kayak aku yang njaluk donga karo sapa kek? Putri karo Pak Adi. Yes, muga-muga kok nek dioperasi gak ana halangan popo lho. Yes, muga-muga mek dicetok lah engko iso balik pulih koyo sedia kala ya bocah ya, Bu. Yes, muga-muga. Ki menunggu, Bos. Menunggu sampai opo ya oleh info ket esok sampai teko awan ki mung kok urung ditandangi lah. Tak delok ning kono ki lho tibake sing ngantri operasi ki kentalan, Bu. Dene kono. Ya rame dingin kan ana. Duh, iya deh ini kan hari Senin libur, iya toh? Senin kok prai gitu? Senin gak enak sih operasi maksudku. Senin kok prai, Senin itu gak prai, prai itu kurang dua minggu. Oh. Gak. Bagian prai berarti dua minggu. Nek dulu info nih terakhir deh ini, karo ki meng, kita prai buat deh ini kita. Moral. Moral. Apa nih dulu info nih Mbak Ewi, sing antri operasinya lagi, sing antri pakai, menurut. Antri wakeh ning kono. Lagi sampai saiki iki kok urung ditandani ngono lho. Lah tadi tak delok karo ribut ning kono mung tibake sing nunggu ning kono ki wakeh tenan ngono. Ya satu jaluk tulung kanca-kancaku kabeh ya wis dongakno operasi niku lancar gak enek halangan popo. Lagi berhubung ibu joko ya wis nglipus iki esuk turu ki lho. He. Ki lho. Disapa to anone apa iki? Sapa iki? Dulur-dulurmu nek kene iki. Wis njaluk tulung piye ngono prasine ben lancar apa piye kok malah turu wae. Engko malah bojone turu ngalune cuma malah. Oh iya ya bojoku ndek ngalune ndang turu, ndang turu ndang ngalune ndang turu. Bud, bener kowe, Bud. Mau nikmat malah repot iki. Iya, Bud. Iya, alhamdulillah. Lha wingi nyapa to but kok gak melok ngewangi ning kono kan. Ana apa? Enggak ana gendeng. Mau prakene sarapan ning warung kok. Lha tak telepon ngene ndi bae? Ning warung. Lah jere kowe wis ning kono kowe aku. Kok ndak budak tak tekan omong kok. Diakul. Oh lho ya jowo lho iki lho lek jam iki panggilan masuk ki nyek apa ki? Yes bos ki. Tak kok. Heeh. Iya. Ki bos lek kowe wis nelpon ki berhubung lek kowe nelpon ki bos tak kat dulu bos ya videonya bos. Nah, bos. Lanjut dari vlog lek mat bos ki apa mau tanya-tanya karo bojoku bos ki rasane ki. Ya. Delok anakmu ini rasamu piye?
ana dingi kudu nangis ora derai tangan limo ke putul kabeh. Lah delok kabare koyo ngono kae lho Bu, iya to. Lah iya. Lah mosok teko kene iso langsung plong tibakno driji limo isik kabeh. Lah wong aku ki lho. Eh, rungokne aku nyetir dingi wae lho ya gak diati. Rungok nyetir ki santuku dalane lurus ki. Rasa aku wis ngenang ngene ndasku ki soalnya beuh bliyur-bliyur ndelok pomone engko. Lah yo, pomone di sido diamputasi di apa rasane kaya apa nek bocah cek. Kurung rapi rung apa ya Bu. Ijuk jan. Masa teko kene langsung lega to. Lega. Driji limo isik apa. Nang dalan kene pikiran wis biyo-biyo. Kaya apa kaya apa. Lah yo kok yo enek ya. Bocahe munine saitik-saitik tapi kene yo ora percaya. Yo ora percaya nek rung roh dhewe ae Bu ya. Masa wis roh dhewe lagi percaya tibakno. Ora apa-apa. Yang buat jerene apa? Galungnya retak saitik ngono jerene Pak Dokter. Retak apa? Retak jerene. Pokoknya aku jaluk pokoknya aja di iya dia balik nomena iya jaluk iya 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 orang orang piye-piye kok ini kini pikiran orang bar loh aku cik mikir di bodoh tak ada apa-apa no, di iya lo aku emang getih ya sih tembus iya getih cik nomena tembus bos ini dunanya bos semoga lo pokoknya yes anu koi operasi ini lancar gak enak pokok bos yes jadi dunanya kalau konco-konco kabeh ibu ya bu ya lalu aku tak apa ya sendiri mau taruh sehingga ibu pokoknya sebentar ini lancar ya bis ya semoga-moga anak popo aku nah lalu ini kini gumbar di operasi ini ngati cik bio lagi lah aku gua bias lah peringatan ini belajar ini ketemunya tau bucah wis ra kerasan jaluk jang mulai jaluk jang mulai. Iya bocahnya sing rasane kan bocahe lha nek wong tuane kan tetep grawasi bocah. Ora ngono juk mirme ta awake dhewe. Lah wong tuwa ngono wis karek manut rumah sakit kene piye lah. Manut. Wis untunge kebijakane sama pabrik ta yo apik yo. Terus wis pokoke yo di sosok dioperasi lah mau dikon nginep ya lah. Sing biaya ya pabrik. Ya dibiayai pabrik. Tapi masa biaya pabrik nek jenenge iki wong kuwi lebih yo tetep cek alah lah cek. Iya. Ora sepira nek biayane nek aku iki gak nganu. Cuma bocahe iki lah aku ngono nek. Cuma aku tau enek cirine bocah kan nesakno ngono lho. Nek soko mentale bocah lho. Semoga-moga bisa balik sedia kalah Bu dengan apa itu? Gak apa-apa kok. Gak apa ya? Gak bisa balik api enak ketok ini. Aduh ketok ini ya api enak. Jadi gak Elisnya di sekolah? Kok Rene berarti? Sekolah paling Rene aku ya sore. Oh sore? Sore. Dan gak sore orangnya yang delok kan biar? Iya delok kayak ya malah jaraki tangane. Dijaraki nek. Tangane kok ngono malah dijaraki. Iya tangane sing di buntel kuwi mar di putok. Iya lho. Kulino anggere nek mamah diki jaraki genten iki jaraki. Jaraki. Bos, sing menunggu ya akeh bos nek ono bos iki. Kayak menunggu kayak sop apa no tu. Bateh sing operasine iki awake dhewe iki terletak menunggu di sebelah ruang operasi Bu ya. Yang gini bos agak pengoro. Ojo sapa-sapa Rene. Halo. Halo. Eh Hendri, ya sopo sing loron nek kaya yo wong kon kok semu loron. Dengan dolon kok. Endi ta? Nek ya. Mosok Mbah Pen. Endi? Ae ning jero kawas kuning apa to? Mosok. Cek bos tak delok rono bos kaya kancaku kaya yo celuk-celuk kaya sing loro sapa yo terpaksa videone tak cut dulu meneh bos. Nah, terus vlog lek mas bos iki.
kita posisi di depan ruang operasi bos ini. Kita menunggu sampai biasanya naik sejam buat ya kira-kira bang, biasanya naik sejam dah. Tadi sempat melihat itu tetangga saya, anu bapaknya teman saya Mas anu Mas Hendri ya, memang ya juga bawa segini ya, dia ya kita ya anu bos, memang ya arti apa sih? Kita sih soal operasi kena gatu ginjal bos, operasinya rencana besok. Nah, aku dewe emang masih dilok neng kono karo ribut karo bojoku ya tak delok ya cik pernah ya karo ngonku ya cik dulu re bos emang belum kebetulan roh neng kono ya lah tak sampe ya emang cik jenisnya cik batik karo ngan bisnis menunggu neng kene wes sak jam bos gimang karo ngenteni ya bis tunggak neng aja kok operasi ini lancar ya. Ini vlog kelima tak akhirin tunggu engkau perkembangannya engkau nak bersebar engkau piye? Oh ya tak tutup nengko video ni kabar ya anakku. Ya semuanya bos sangat lemat. Yes, yes ya aku jadi sepuro karo ribut. Jadi mang tak akan baturi ya bos ya. Yes, ini bos ya. Yes, pura bos ya. Yes, urane aku kaya aku repot nih kue bos ya. Yes, semuanya sangat lemat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.